matur suwun Ibu Wiwin. Angel wong golek ayune kaya Ibu Wiwin. Angel wong golek gantenge kaya Mas Heru iki weh. Blater ganteng ya luman. Karo wong ora hitungan nyah-nyoh. Sementing Ibu Wiwin ora nyah-nyoh kecuali karo Pak Heru tok. Ki Mas Darmuji dari Dungu. Perasaan karo Mas Uci gosek bro. Wes takwe pengumuman panitia njaluk lakban. Biar saya membahayakan pemain nggih. Iki panitia njaluk lakban Pas Roman. Mesane pemainin pas disabet terus lepas guling piye. Monggo Mas Uci. Piye carane langkahe tinggi? Di tamane jopo mantrane. Amprih ora kene songko dung cangkring Tulungagung. Pak Dar dari Dungu. Alias BA Pak Darmuji bakul ayam nggih. Lek sampean duwe hajatan sir bleh ayam 100.000 jago gedhi tenan. Wis to. Iwake lek ra digodhog karo nanas kaya wis ulet tenan iki. Yo. Nggih. Sing hati-hati Pak Edieni, Pak Tomo. Jago ganas. Keamanane Mas Roman, Mas Nur Raying tetap terkondisikan nggih. Jangan sampai lena, jamal sampai lengah. Dan juga saya ucapkan terima kasih kepada Kapolsek Kecamatan Kaligoro Sawentar yang sudah mengasisi adanya pertunjukan sertiban wonten ing Sawentar. Dan Ramil beserta jajarannya, Babin atau Babin Katinas matur suwun. Dan juga saya ucapkan selamat datang Sugade Sukurawuh kepada turis yang dari Afrika nggih. Alhamdulillah turis yang delok tiban, delok keseniane Jawa. Nggih, matur suwun. Pak turis nggih. Sugeng rawuh, Sugeng hadir, matur suwun rawuhipun Pak Kapolsek yang sudah memberi keamanannya dan juga membantu menyenguyung dan juga memberi izin atas pentas sertiban nggih. Matur suwun Kapolsek. Ki singo barong suwiramtu. Mas Marwoto dari Tumpang persatuan karo Bapak Haji Barkah. Dari Tanen Rejo Tangan Odo singo barong iki. Singo sing lali, singo sing kecewandono, singo sing dadi bandan. Monggo Mas Maroto suwi ra munggah rada mengke-mengke Batarajo. Yo nek sibuk momok putune iki. Monggo Pak Haji Barkah dari Satrio Petut Rejo Tangan Tanen wayang lawasi. Yo podo jagone iki yan. Nggih. Di tengah nih Pak Tomo, Pak Edieni di tengah nih. Semakin sore pertunjukan seni tiban semakin ramai. Dihadiri para jawara dan juga para pendekar yang dari Kota Tulungagung dan juga yang di Kota Blitar, yaitu salah satu dari Calu Mamang Sempon Kanigoro, dan juga yang dari Bangle Sakti Kolo Jeking Singorgo Macan Ludoyo Margomulyo, dan juga dari Wisanggeni Cemeti Samantiman, dan juga dari Satrio Petut Rejo Tangan Tukar Kawruh. Matur suwun Kang Marwoto dari Tumpang, Bapak Haji Barkah dari Tanen, matur suwun. Ki so ganti niki.
Gagu tenan ketok ya niki. Dewi Sekarat Mas Agus dari Rejotan. Rejotan Rian Mbah Topo Kediri Jalu Mampang Semon. Dasar Sulistyo ing warna uga Himbauan dari Segenapan Dia. Chandra Kirana Pertunjukan untuk besok pada hari Minggu, jam yang sama, tempat yang sama, tanggal 19 April tahun 2000. tansah hamranani Pada tim medis Mbak Niar. dasar satu ing garwa. Sekali lagi himbauan dari Segenapan Dia. Himbauan untuk hadir di tempat waktu yang sama ya, pada hari Minggu tanggal 19 April tahun 2026. Anggun Deli Seni Tiban yang dari para jawara dari Cambuk Ulung Blitar, Satrio Samudro Blitar, Tasik Maliran Blitar, Alap SBM Blitar, dan juga yang dari Blitar Barat, Alang Perak, Guyub Rukun Pojok, dan juga yang dari Pojok Sak Tunggal, dan juga dihadiri dari kota Tulungagung Tulungagung, yaitu yang dari Taji Budoyo Tulungagung, Tulodo Karyo Tulungagung, Cokro Baskoro Tulungagung, Gajah Putih Terenggalek. Itu tamu undangan yang akan hadir untuk besok sore ya, di waktu tempat jam yang sama. Hadiri, saksikan dan juga ramaikanlah di kediaman Bapak Heru Kusnanto. Monggo Mas Agus. Yo bahni baju teh. Kembang. Yo karo putri munggah karo medun. Yo. Dasar sulis ora popo. Lek popo pirang-pirang tahun dadak petut cerdas piye. Nyanyi Dewi Sekartati. Pak Ma'ruf. Iya, banyak jiwa seni. Yo iso ngendang, yo iso nyanyi. Dasar satu ing garwa. Iya toh. Wis tak omongi bolak-balik panitia. Jaluk laban biar menjadi keamanan. Lek wayah metut repot ngene iki jali piye? Wes madhep mantep ing kalbu. Mas Budi. Anggun Deli. Oh iya, satu. Di tengahnya Pak Tomo, Pak Deni. Winangku Satrio Utama, Panji Asmara bangun. Iya. Jenggala. Nyata sejarahe ngambar arum tumeka saprene. Nalikane du ing nguni Apindo mustika Dewi Sekartaji. Asik. Ya iki siap orang. Os. Yo. Mas Gentong. Ayo. Dari pojok. Rejotan dulu duit dari Kota Blitar. Bagian selatan. Asik. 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 Hao. Iya. Hahaha. Monggo, Pak Tomo, Pak Deni. Yo, Mas Gentong. Langkai tinggi. Sebenarnya jamu ini tidak keliru. Reng piye. Solah bahu piye. Tunjukkan pesona ureng.
sing sabar nyebar godhong-goro sabar sauntara ora popo rolling pergantian ganti metut ganti tada milih betul sebarang Mas Gedong, yang penting yang ada di atas panggung. Haha, pas urung situne iki lo urung situne iyo hoho Bung Karno putra Pajar cahyane Ahmad Dangi Pertiwi samu Mas Getong bela bangsa sementing aja dhuwur-dhuwur aja isor yo duit kena obah ning kanca pangkat duit kena obah ning seduluran aja nganti owah Bung Karno iki tunggal guru bangsa aja nganti ganggu satuhune tunggal kawruh aja nganti ngisruh Kang andut dapat walaupun kita beda suara tetapi tetap menjadi saudara walaupun kita beda pendapat tetapi tetap menjadi sahabat ngandel yono kuwi ra ngandel yono kuwi persiapan untuk rolling wasit yaitu Bapak kami tua Sutekno dari suku Anyar dan juga Bapak Nuruddin yang dari Jalu Mamang Sembon Kanigoro Bapak Nuruddin yang dari Jalu Mamang Sembon Kanigoro dan juga Bapak kami tua Sutekno dari suku Anyar dengan hormat dimana untuk naik di atas panggung untuk rolling atau pergantian wasit menggantikan Bapak Edieni dan juga Bapak Tomo ngatur sun nyambung lidah rakyat iya Jarwo Kedil kang tukar kawruh perasaan dari Kuto Binar monggo Mas Jarwo buat pengilit ala ini sing tenanan awas gundal gandul yo monggo Pak Nur dari Jalu Mampang dengan hormat dimana untuk naik dari panggung untuk rolling penggantian wasit Pak Tomo dan juga Bapak Edieni Pak Nur monggo Karno putra Pajar cahyane Ahmad Dangi Pertiwi iyo loro lopo wes ping telu 3 kali cambukan ping papat piye Pak Tarjo ora oleh kecuali dendo manut karo tatanane manut karo peraturane iki tontonan dasyo tutunan sing katon boten jeneng tiban sing elek diguak sing apik tinggi kang andut manut karo tatanan agama karo negara nggih masuk 1 kali matur nuwun jago biasa anu Mas sok ngenei yo sok dikenei sok kalah yo sok menang kalah jenenge ungkal niku lek dipetut aja digluk sing metut yo aja dhuwur yo awas kawane tetap terkondisikan Pak Nur Aying kawane Joko rolling wasit Pak Nur Solkin dari Jalu Mampang dan juga Bapak kami tua Sutekno monggo menggantikan Bapak Edi Pak Tomo duren tagokan leren rokokan ngisor tunggaing sejarah kamardikan ki jago gedine iki lidah rakyat dari tukar karo para presiden kang sepisan
Jajal dia nyanyi on dia lau menek roh kowe nyanyi. Bangun dan sempurna seperti naro lagu apa ndel. Esuk awan neng omah wis ora krasan keluyuran Oi, sayang monggo jarwo kedil. anggonku golek Godi musuhe cilik rapopo, jago panggahwani. rasa esuk awan Cilik ra kurang bakal gedhi, urung mesti lek kokean nakal. Urung mesti lek kokean apa. Di atas panggung adu skill, adu ketangkasan, yo adu kesaktian. Lek skile ora duwe yo ora wani. Lek ora kebal tan soyo. Lek mentale ora apik tunggal dene. Mentale kaya Mas Jarwo iki lho. Yo. Oi. Ditoto Pak Nur, Pak Sutekno ditoto. Didohne aja cedek-cedek. Lek rung siap aja diwes sabet. Yo Mas e. Pak Gendut piye? Wis salaman sampean, matur suwun Pak Gendut nggih. Heeh. Padha-padha semenaga ya aku. Lek enek sah lalu putih di ngapura, dilebur dina riyaya iki mergo di sawah nggih. 00 alias 00. Sekali lagi atas nama dari segenap panitia penyelenggara yang dipimpin oleh Mas Fatkur Rohman, yaitu yang dari keluarga besar Sawentar Manunggal. Kok pilih anggadai kalepatan kali panjenengan doyo para jawara, para tiban pendekar yang dari Tulungagung Trenggalek maupun yang dari Kota Blitar nggih. Lek enek salah lupute atas nama dari segenap panitia Sawentar Manunggal nyuwun pangapunten ingkang sak kathahipun nggih. Ya 00 atau 00. Yo. Hoho. Ih, Jarwo gandul neh iki. Yo. Persatuan karo Mas Negro. Mas Negro. Oh. Mas Jarwo yo blatere pitung wong dadak padha blatere iki. Ngeneki yo guyu, ora kenek yo panggah guyu. Ki entekno Jarwo Gadul. Dari Satya Petut Rejo Tangan. Blater sak kutha Blitar nek sing ngalahne iki. Heeh. Biasa ora ditadai. Sing rung kenal dikenali. Yang sudah kenal diakrakan siapa dia? Jarwo Gandul. Ora popo. Jan kudung lulang macan tenan iki. Untuk menginspirasi para penonton, Pak Soting, Mas Dawir iki syuting. Iki lho, ora tanpa tadah. Sik Mas Negro, sabar Mas Negro. Sabar Mas Negro yo. Kamane tak tergorsikan Mas Nur Aying. Sudah ketiga kali cambukan. Aduh iyung. Nggih, ruputku ngapuranen Mas Negro nggih. Mas Jarwo semenaga yang aku semenaga padha-padha lek nek salah putut di ngapura. Ngapunten ingkang kathah. Yes. Pisan kas Mas Jarwo. Jian. Mundak semangat para pemain karo penonton iki. Ya kudune ya ngono kuwi. Sebuah panggilan kepada Mas Mahmudi, MC Kondang, MC Super Bisa dari Sawentar Manunggal, dimana untuk naik ke panggung ke tempat siaran Bapak Sutarjo Rustam. Sekali lagi kepada Mas Mahmudi, dimana untuk naik di atas panggung ke tempat siaran Bapak Sutarjo Rustam. Matur suwun.
Yo Mas Gentong Reok ketipu persetan Bonang lo karo Kang Mukani Celoprat belok alias Gajah Moto dari Satrian Blitar Jalu Mamang yo rambutnya dinanya jadi harus diketok neng kelingan aku ora bido sama nek seneni Pak Tarjo rambut diketok rambut-rambutnya dewe aku nyeneni nyapo yo di pengeram-eraman ada monggo Gajah Moto di persahabatan karo Mas Gentong dari pojok Satunggal Putra Bowi Bong Karno kepada Kang Mahmudi dimohon untuk pasiaran penyaris tau seledeh lho lalu ganti yo repepeh monggo Kang Mahmudi Ute sang satrio Matur suwun Bapak Tarjo MC senior Jumudal sangka satelenge wongno wis ora rugi Mas Heru Purnanto lek nanggap tiban jawara senior pendekar senior Kabupaten Blitar Tulungagung rawuh sedaya sesuk ditambah pendekar senior songkong galek ingkang sampun rawuh niki benjing tuaturi rawuh malih untuk meramaikan seni budaya tiban tinggalane nenek moyang yo Kang sebelahane sing boyong salosmu Kang untuk undangan besok dari Jawara Pendekar Campuk Wulung Blitar Satrio Samudra Blitar Latit Maliran saking Bopo Enimbing SPR Blitar Blitar Barat Elang Perak Guyup Rukun Pojok Bersatu Pojok Satunggal Blitar Taji Budaya Tulungagung Tulodo Karyo Tulungagung Cokro Baskoro Tulungagung Trenggalek Insyaallah Trenggalek Dugi Tigang Klub Telung Paguyuban Sangga Trenggalek senior junior ora enek blas kabeh jago ganas dan untuk Blitar untuk mempersiapkan jago-jagone sing senior untuk hari Minggu pertunjukan laga adu laga senior semua matur suwun perhatian sinipun nggih api sebane doyong ya rasa yo Kang tadahe sing berigel sebelah sing tatas titis MC-ne mah keserempet ora apa-apa wis to pokok manut aturane wasit pandang ora apa-apa joget iki Kang lek kena ya ben ilang priye no iki padha jagone padha pendekare padha begurone eling-eling mung golek dulur ora golek musuh di atas lawan di bawah kawan lene ngisor ya biasa jaluk rokok mau apa Kang jarum super rokok mau apa Kang lintingan ijol Kang lur rokokan neng dhuwur ya ngene iki tapi lene ngisor mesem guyu ayo manut aturane pelandang manut aturane wasit manut tatanane panitia nah ora apa-apa yang ini ki sing dikarepne tibane rame penontonnya seneng lek ndelok genjote ora dibiyek ki sing adu gambar ora enek sing adol gambar ya ora enek adol gambar berarti ape magang caleg iki ora sing ape magang caleg iki kabeh pendekar jawara iki ya yo lah, lo tenan toh, berangkul-rangkulan, seduluran. Wes ora nek sing rasa dendam siji lan sijine. Nggih, sapa iki? Sangka kulon Mbah Tung sangka Tulungagung. Sing kaitan sapa iki? Nggih, jago lawas sangka
Kendarjo. Yo. Biasane kita genteng iki Pakde iki. Lah iki jajal Kang. Batik kaya batik genteng iso ora Kang? Heh. Yo. Saka Ndorjo. Alun Blitar. Jago sepuh, jago lawas, tapi cek sehat alhamdulillah. Paring cek terenten niki. Awet lek ngomong anak putu. Kok no jopo montromu sing nunggang ndara mantri sing iring ndara bayi. Ayo Kang Nasib ditoto padahe sing prigel kali bapa selamet cemplung tukang nyetak genteng biasane karang pilang iki gentenge iki. Ayo batik dodo ya oleh batik boyok nggih pareng karo mesem guyu sing nunggang ndara bayi sing iring para mantri yo wes kendangane ya pen sindene ya istimewa kecemplung jideng Pak ya kelumut ayo Bapak Nasib engko oleh hadiah pedah neh ketoke iki engko ayo dulur sanga Tulungagung iki jagone tukar kaweruh ha yo sing prigel ya alhamdulillah sing tadah ya jago lawas prigel nah ayo mana ora kena ora apa-apa keserempet biasa jago sapu atari sapu atari ya panggah mesem guyu cetok dulur sepuh oh Mbah Nasib panggah apik nasibe iki salaman sik nggih contoh anak putune nggih pun yo kono jopo montromu sapu atari yang indah ayo nyuwun pratosanipun dumateng Bapak Paisul Bapak Paisul saking Tatet Maliran sesepuhe Tatet Maliran kalih Bapak Ali Jenggot senior dari Bangle Saki dukune Kaligoro ayo Mbah Jenggot kalih Bapak Paisul mantan pencak-dor saka Maliran Bapak Paisul jogeti ilange loro apa lorone ilang Bapak Tumirin Jalu Mambang Kanigoro Blitar ketemu dulur lanang bapake Bayu jenenge asli sapa iki pokoke bapake Bayu ha ndek titik wis manut karo Mbah Sutik nggih sing keri doyong Mbah Sutik ya awas jeli nggih dipotong ya dipotong karo mesin guyu nggih sapa iki jago nom-noman iki nggih Priyo Jalu Mamang kali Mas Bayu tukar kawruh Tulungagung ya cilik ora kurang bakal gedhi ora kurang bakal padha segine antik sing tadahe sing prigel Mas tadahe awas aja kedap-kedip cetas-cetis sak jalune kaya dilebokne yo iki lho jago cetok jago pendekar cetok pendekar ora duwe nesu duwene gur mesem guyu sugeng sonten Bapak Ali Jenggot saka Bangle Saki kene iki dikenali sing dereng kenal dukune Kaligoro ngene iki
kopiahe abang, jenggote dawa. Diceluk Ali Jenggot Bangle Sakti. Nggih, Bapak Isul. Saking Katut Maliran kelaturi minggah wonten ing Genjot. Mantan pencak dor saka Nglegok Maliran. Dhisik ya sekti iki ya. Saiki kon pencak ndak wani. Mengkis-mengkis pisan. Wanine tiban nggih sugeng sonten. Matur suwun ramanipun. Yo. Doyonge Kang, sebelane Kang. Eling-eling golek kanca ora golek musuh. Bareng-bareng nguring-uri budayane wong Jawa. Sugeng tonton Mas Ali Jenggot. Ora ditunggani Mas Ali Jenggot ngono kurang ayem. Iki Mas Ali Jenggot ya rawuh. Yo, pergantian wasit. Sithik-sithik pokok rata. Bapak Sutik ya wis menggeh-menggeh. Dhisik tahun 85 ndak menggeh-menggeh, saiki wis menggeh-menggeh. Matur suwun rawuhipun Bapak Sutik. Iki nggih kami tuwa. Tapi nyalone DPR jere. Tapi ketoke ndak sida. Zo. Dagomek. Musuh linjik. Yo, dieling-eling. Golek dulur sebelahane doyong. Zo. Wis salosmu ora apa-apa. Cilik oyot prigel pisan. Sing prigele aja kedap-kedap le sawangan pucuke pecut. Wah, yo sing tegas lah. Ya mantan pendekar kabeh ya jan tegas wasite. Ayo ganti pecut, ganti tadah. Aja dibalen-baleni lek nyeblak jejeg. Ayo le, sebelahmu sing doyong le. Lek jejeg ngenai sirah ya kepotong. Yo, doyong dodo ya oleh, boyok ya oleh. Muwung ya oleh, pokok aja ngewal. Ya le, jago bibit. Ayo, bibit Kanigoro putrane Bapak Sutris. Ya, calon jago le. Sing apik, belajar sing apik. Wis doyong ae sing rasa, sing titis, tadahe sing prigel. Aja dianggap enteng meskipun cilik. Ya, ayo ngono le. Belajar sabar, sumeh, guyub rukun karo kancane. Ning dhuwur musuh, ning isor kanca. Yo, jajal le, boyok. Hatien jajal iso ora. Yo. Ler ora. Wes, salaman yo, lek terus ning dalan yo sapan sinapanan. Kutha Blitar nyata salah sawijine. Bapak Edi Jalu Mawang Kanigoro. Ketemu dulur lanang Mas Ipul saka Kala Jengking. Yo Mas Ipul. Yo Mas Edi. Yo langkae piye langkae? Aja sampe timpuh. Langkae dompo ya goleng dhewe sampean. Yo. Langkae ditata, pecute ditata, tadahe ditata. Aja sampe kebrojolan. Ora apa-apa. Wis pokok awas. Insyaallah selamat lir sampe kala. Oh. Lo. Wes. Iki lho. Wasite mantan pendekar ya wis prigel. Jeli. Yo Bapak Paisul saka Maliran. Mas Ali Jenggot saka Bangle Sakti. Mas Ali Jenggot iki ketoke kuwereng. Tapi wonge sabare 7 iki. Cethuk kanca iku liyane ngejak rokokan karo mangan-mangan ora enek liyane. Wis. Yo. Ayo Mas Edi. Wis padha seniore penak. Yo. Tokno japa mantramu, tokno aji-ajimu, tokno gembolamu. Oh.
tokno aji-ajimu penatasamu. Lek ora mempan ya aja gelo. Lek mempan sing mempane ya aja sombong. Nek gur mesem guyu karo kanca karo dulur. Untuk besok dulur-dulur saka Trenggalek insyaallah dugi 3 klub 3 grup geruduk neng Kanigoro. Titik temune neng Sawentar Manunggal. Ora kok ngedrop golek musuh ora, ngedrop golek dulur rene iki. Nggih guyon-guyon adu laga dolanan petut. Lek kenek ya ora nesu, isine gur mesem guyu. Yo. Iki bolak-balik iki. Urung kenek blas iki sing saka kulon iki. Sapa iki? Mas Bibit Sanjaya. Jago kepruk. Ning kene ora oleh ngeprak-ngepruk, oleh mecut. Dulur sanga Tulungagung tukar karo bapane Mas Bayu. Asmane Duka, jenenge Semerep kula niki. Ayo Bit. Nah. Dodone kena apa ora? Didelok. Lek kena gone ICU. Ayo Mas Bit. Iya. Hati-hati Kang. Kena jadi bandan kowe engko. Dadi guyon kowe engko. Amoh lek kena kowe engko. Udus ora apa-apa nggih. Ya, selamat lir sambi kala. Aji-ajine ditokne Mas Bibit. Aja sembrono kowe. Yang sepae Mas Bayu. Ayo wis to. Milih pecut sing mentul-mentul ya oleh, sing landhep ya oleh. Pokok nyeblakmu sing doyong, aja ngewal, aja macet. Tengah manut aturane pelandang. Ora apa-apa. Ora didel ya ora cuwil. Cuwil ya ditempel, didel ya dijahit. Yo. Rasa apa ora? Jaja, cek rasa apa ora, Bet? Ya Bet, ya Bet. Alah. Kurang vitamin kita iki. Keripik jedar ngono lho. Lah ora apa-apa joget iki. Ayo kaitan siji kokulan siji. Sapa iki? Kok wetan iki? Tunggal-tunggal. Udele gedhi sapa iki kaitan iki? Ayo. Golekno gandeng sing sepadan. Sing padha sektine. Ayo jago senior. Alele-pa pangan aku yuwantah. Sapa iki? Mas Gareng saka Ludaya. Wis to. Tokno ajajimu. Sapa iki sing nyedhuk iki kanca saka Tulungagung? Wis Mas Ikam Sugeng Rawuh saking Kukar Kawruh Tulungagung. Ayo Bapak Sikam padha seniore nggih contoh adik-adike. Oh duduk Gareng iki Mang Balo Petruk musuhe. Mas Agus Kendus ketemu Bapak Sikam. Iya. Ora apa-apa, ora apa-apa. Kanca putri Grabya. Iya ndak, iya ndak. Ayu lahir lan batine. Sering dolan neng omahku. Ayo Bapak Sikam, pokno coba montromu. Ora apa-apa. Ayo karo mesem guyu. Atages meseme ngenyek ya ndak. Ngilangi perih titik. Guyu, golek dulur, golek kanca. Biasa, kecopet ukur-ukur wis mesem guyu. Ora bisa. Ayo. Sesuk ditotone.
kanca-kancane ditata pendekar-pendekare jawarane kuwe manut aturane plandang manut aturane panitia tresno genjo iki digawe padang cukup sing bertugas ning dhuwur penak didelok penonton ya ora kecewa digeret iki jalaran perpisahan ayo Mas Agus Kentus tokno skillmu omah tokno katiasanmu yo suwe aku kletak-kletik kaya teles kletak-kletik ya gremes iya anise apa cek rosa awake gede dhuwur masa ndak rosa nah yo rosa porajaan jajali oh kurang siji ya ayo Bapak Sikam ada ditata untuk Mas Agus rejo tangan kali Bapak Said kula aturi minggah wonten ing pentas untuk mengganti plandang wasit Mas Agus rejo tangan pamulangan yo niklasipun penggalih kali Mbah kula Bapak Said selaku seniore plandang wasit ayulah sapa neh iki dulur lanang Mas Uci piantune ganteng linjik ya cetok dulur lanang Mas Gareng Ludaya iki omahe Ludaya Mas Gareng yo menang mek kalah linjik kalah jalu dawa ini teh gede mak kripik ngono bano. Yo Doren dia. Guyu. Mas Uci jago senior. Yo sing prikil Mas Uci. Nggih. Tresno lahir Bapak Sutris Gareng Sebantara kalih Bapak Sain kelaturi minggah wonten ing pentas untuk menggantikan wasit dan juri. Bapak Sutris Gareng kalih Bapak Sain monggo. wong tuan Yo walesen Kang. Iya jali dodone dibatik. Ora apa-apa. Nggih. Yo plandang wasite. Sing hati-hati sing prigel tadahe musuhe jalune dawa iki ora kena sembrono wis ora apa-apa selamat lir sambi kala biasa jago keserempet jalu biasa ngerempet ya biasa wis pokok mesem guyu golek dulur lanang wis losno ora apa-apa salaman wis mesem guyu salam seduluran